Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Sabtu tanggal 7 Maret tahun 2026, menghadiri acara buka puasa bersama di Masjid Siti Sujiah, Wonowaren, Kecamatan Tawangsari, Kabupaten Sukoharjo. Ini Pak. Saking Yuwiring Klaten, kita masuk lokasi Masjid Siti Sujiah. Ini Wonowaren, Kecamatan Tawangsari, Kabupaten Sukoharjo. Lajeng nomor itu pasukanipun ya jadi pasukan gitu ya. Ceritanya Raja Zulkarnain boleh prajurit iki. Prajurit itu dikumpul ke lajeng dikandani. Wahai prajurit itu iki keraton arep ngeneke yo kuwi anake jajaran. Pesanipun Ratu Iskandar Zulkarnain iki kok lakone adoh munggah gunung mudhun gunung nyabrang jurang lan nyabrang kali gede. Nah, nalika kira kabeh nyabrang kali gede, apa sing tok injak sing dijak kuwi kudu tok itu. Dilebokke kuwi kandrongan. Jangan lupa selalu subscribe, like, and share channel YouTube kami ini untuk info menarik yang lainnya. Iskandar Zulkarnain. Nah, ini pengajian berangkat wanas sebelum buka puasa akhiripun bersama. dalu tuki dalu niku estu lewat kali estu. Nalika nyebrang wonten golongan sing biasa nyebrang wah tidak watu ya sudah ngumpul tidak watu. Nomor kali tidak watu ya tak judul sithik. Nomor 3 tidak watu nomor dipethet sak akeh. Ngantos lampahe niku ambruk. Nah, dumugi lah ingkang wilayah berjuju akhir Allah dikembangkan kali Raja sinten Sultan Iskandar Zulkarnain. Wahai prajuritku, sekarang pesanku yang tadi malam kau injak di sungai mana? Keluarkan di tok ini. Akhiripun prajurit golongan sepisan itu mboten napa-napa. Nomor kali tasih dipendhet, watune dipendhet kanyata watu kala wau maneh dados emas intan berlian. Kalau 3 watu dipun buka wakeh banget apa intan bulanipun. Nah, kanyata prajurit pertama adalah gelo. Kecewa, sedih. Karena apa? Menyambut seruan raja tidak apa? Estoraken, ora diestorake. Ya, nomor kali nyambut cuma setengah-setengah. Akhiripun senenge rasane gelo. Lek kalau 3 iku estu menit selo tempat telu akhiripun dados bunga awit pingkato emas berlian ingkang kata sami kita dengan sami lho sekalian kita badhe nyambut bulan Ramadan menika monggo sampun dadosaken golongan ingkang mung biasa-biasa saja ampun setengah-tengah monggo kita estu nindakaken siang Ramadan kanthi iman ngarep-arep ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak sekalian, sonten menika kula badhe matur babagan wonten sekawan golongan ingkang dipun rindukan surga. Apa Bu, Pak? 4 golongan yang dirindukan surga. Rindu itu ribet Bu. Kangen iki. Lah ketemu to iki. Sing ngangeni jenengan kinten mboten nalika badhe pinanggih bapak nika. Riyen dadi pikantuk garwa nika keman, Bu. Dikangeni itu bener.
lagi turun suaranya itu deg-degan, ya. Nomornya kepang, berarti ini saya sudah suwargo. Terus ini orang guru menungso ingkang pengen mlebu swarga, ing swarga itu malah nyangani datang sekawan golongan kala wau. Paman boten golek dikangeni swarga. Paman nggih Pak. Iki kula buka catatan kula niku dari telat nanggung kula nyatet niku. Nggih. Kene niki Ustaz dadaan era wonten boten saged nggih lho. Bahwa saged mawon Rasulullah ngendika al-jannatu mustaqatul ila arbaati nafarin. Wonten sekelan golongan ingkang dipun rindukan dipun kangeni suwarga. Wonten pinten adik-adik? Halo. Ada berapa ini golongan yang dirindukan surga? Ada berapa? Mas Ustaz ini berapa? Ada 4. Hadiah. Ibu bertemu. Hadiah. Ada 4 itu hadiah. Ada 4 golongan yang dirindukan swarga. Bapak Ibu sekalian, niki sadurunge teng golongan kula nggambarake swarga nggih. Ning miturut hadis, boten kula dereng crita. Nggih lho. Kira-kira Bapak Ibu pengen boten tidak swarga, pengen boten swarga? Pengen nggih. Ning nggih swarga niku boten wong tuwa pripun nggih? Sing sepuh-sepuh boten lebet swarga. Iku wonten cerita ngeten. Nalika semanten Kanjeng Nabi itu ditampi kali tiyang sepuh, nenek yang tua. Wahai Rasulullah, kula nyuwun dipun mangke dipun rebutaken dhateng swarga. Lah Kanjeng Nabi guyon. Yen swarga mboten wonten tiyang sepuh Mbah Putri. Akhirnya pun nangis kalau nangis mantul. Itu dikabari, coba kabar roh amarga don swarga sing sepuh soben dadi enom. Niki kula niki jenengan sami sepuh niki. Dimen kebetulan dadi enom le. Kok zaman umur 30-an sanicipun swidak 70 dimen dados enom kaya manten ayah. Joko mulih insyaallah. Lah pripun panen mriku sakit? Enten puskesmas boten nggih swarga, swarga kok puskesmas. Enten swarga benjang boten nate sakit. Siji wong enom terus boten nate sakit. Boten nate susah, entene wong bahagia. Lan ugi boten pejah. Ora mati. Nek donya esok dadi bocah, remaja, anu bagus, tuwa meneh meninggal. Yen surga dados enom boten berubah. Ya ngantos dumugi boten mati, tempat yang hakiki adalah di surga. Pramila bisa lihat nek surga itu rindu dhateng 4 golongan kala wau, mugi-mugi kita dipun rebutaken sekalian golongan kala wau. Golongan semisal sekalian niki tali Quran. Apa Bu, Pak? Tali Quran. Artosipun napa nika? Tali Quran nggih menika tiyang-tiyang ingkang remen maos Al-Qur'an. Raman boten Bu Pak Raman. Bapak Raman. Berbuka terus salat maghrib.
bar maghrib terus dahar badarat dilo sholat isya lajeng sholat taraweh witir balik taraweh witir maos Al-Qur'an tiyang boten Pak iki ngoten saged berwartawe pun darusan boten oh dereng kula tangan saniki pinten-pinten maos Al-Qur'an iku abot napa enteng nika Al-Qur'an nika HP kabel pun ibu HP jujur seneng pun ibu kira seneng HP maca Al-Qur'an kaya maca HP seneng pun saniki jujur bertami sare langsung maca Al-Qur'an apa maca HP jujur boten napa sing baken enten wekdal nggih maos Al-Qur'an. Lah swarga niku wau kangen rindu dhateng tiyang-tiyang ingkang napa talil Qur'an remen maos Al-Qur'an. Napa dipun bodhe saged maos mriki enten gurune pun kapan dilatih bareng niku maca Al-Qur'an kula boten saged maca apale gur surat 3 niku Pak napa kul niku diwaca di bulan baleni setengah jam niku sami maos Al-Qur'an. Terus tiyang ingkang dipun rindukan surga ingkang sepisan melinggih tiyang-tiyang ingkang remen maos Al-Qur'an. Bapak sekalian, maos Al-Qur'an itu Bapak Ibu benjang saged dados syafaat itu penolong dhateng tiyang-tiyang ingkang maos Al-Qur'an nalika wonten dinten kiamat. Pramila Rasulullah mendikatkan Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal kiamat syafi'an li ashabihi. Bacalah Al-Qur'an karena sesungguhnya dia akan datang balik pada hari kiamat sebagai pemberi syafaat kepada orang-orang yang membacanya. Bapak Ibu, dados benjang dados syafaat tiyang-tiyang ingkang remen maos Al-Qur'an. Jadi Islam nggih dasaripun nggih iman lan nindakaken amalan salat wajib riyin. Dados tiyang ingkang iman lajeng duwe selingan utawi amal-amalan ingkang sanes sunah non inggih talil Qur'an maos Al-Qur'an. Benjang naik wonten hari kiamat. Hari kiamat ku boten wonten pitulungan. Wong niku bojone boten saged nulungi, anake boten saged nulungi. Sinten pondok saged kejawi awake dhewe. Nalika napa? Amal-amalipun kita piyambak. Salah setunggalipun apa? Kita beriman dhateng Allah nindakaken kewajiban lan ugi nindakaken sunah-sunahipun nalika talil Qur'an remen maos Al-Qur'an. Terus Al-Qur'an benjing badhe bela dhateng kita. Bela dhateng kita nalika benjing wonten ing dinten kiamat. Ngantos-ngantos Al-Qur'an kaliyan puasa. Puasa niku nggih badhe napa? Bela dhateng kita sami wonten ing dinten kiamat nanti. Puasa lan Al-Qur'an iku badhe bela kita. Paringi syafaat. Nggih, syafaat dhateng kita. Niku ingkang nomor setunggal. Kok pernah bukan ini? Kita pilih di lupa. Nomor kali ini sih di nomor kali. Tambah tulis terus kali kurang di. Lan Rasulullah dinyediakannya loh misalnya. Tiang ingkang remen maca lan Quran lan ugi remen
ngajaraken Al-Qur'an niku dipun gambaraken sak sae-saenipun tiyang gesang. Nggih. Sak api-api wong urip kuwi ya wong sing remen maca Al-Qur'an lan ugi napa gelem ngajarake Al-Qur'an. Insyaallah panjenengan aku mriki sonten nika kalebet napa remen maos utawi ngaji Al-Qur'an. Lah golongan ingkang perkara sekalian, golongan perkara ingkang dipun rindukan surga noninggi tiang-tiang ingkang fahafizil lisan jagi lesanipun. Ibu bapak-bapak biasane boten krasa nek pak nek sawah ning kumpulan niku sok napa crita kebablasan dadi rasan. Iki prai Pak, iki poso prai Pak. Oke, bar buka lekas meneh ampun, gitu. Sok gibah lan limah adu domba dusta niku ngapusi napa meneh adon-adon. Dan niku kasuwun napa dipun gantos pangandikan ingkang sae. Nggih. Ngendika sing apik sing bermanfaat. Rasulullah menikahkan mangkana yu'minu billahi wa yaumil akhir bil yakul khairan aw yasmut. Barang siapa yang beriman pada Allah dan hari akhir hendaklah berkata baik, kalau tidak bisa kasuwun mendeh. Terus hanipun daripada ngomong ngendikan sing boten manfaat pun sae ingkang mendel kemawon. Menika perkara lawan jagi lisan. Ingkang menika sekalian, niki tiyang ingkang remen paring sedekah utawi paring tetulung dhateng tiyang ingkang keluwen utawi lapar, memberi makan orang yang lapar. Wa mutti muljian, orang yang memberi sedekah pada orang yang lapar. Utawi gampanganipun tiyang ingkang loman utawi dermawan. Kaya nek poso badhe niki Bu dermawan. Wong sing lomo dermawan niku ternyata dipun napa? Dipun rindukan surga. Wong lomo karo wong pelit beda boten Bu? Beda nggih. Wong lomo niku disenengi kalih lan disiri istunggal. Disenengi kalih niku kok ditresnani kok cedak, ditresnani kalih Gusti Allah, ditresnani kalih sesami gesang lan digedeni setan. Ning wong pelit diserengi loro, disenengi siji. Napa? Diserengi Gusti Allah, diserengi manusa, ning disenengi setan. Pilih pundi? Pilih sing lomo. Mergone lomo niki kalebet tiyang ingkang remen tetulung dhateng tiyang-tiyang ingkang buntahaken menika dipun rindukan surga. Ingkang terakhir, ingkang pungkasan, noninggi tiang-tiang ingkang nindakaken siang Ramadan. Waso iminan fi sahri Ramadan. Tiang-tiang ingkang nindakaken Ramadan kanthi iman wahdi saban. Man soma imanan wahdi saban. Ufiro lalu mata kodama min dhanbi. Sinten ingkang siang kanthi arep ridhonipun Allah, yakin iman dhateng Allah, menika ndinjang dosa kalepatanipun ingkang berlalu badhe dipun ampuni. Dipun ampuni niku napa? Dipun hapus. Bapak sekalian, mesti kula jenengan sami setahun mesti gadahi lepat utawi salah. Mekaten pas wektalipun menika dipun wonten sekang golongan ingkang dipun rindukan surga. Setuju apa Bu? Kalian
tiang kang remen maos Quran. Nomor kali jagi lisan. Nomor 3 tiang kang lomo kai dermawan. Nomor sekawan tiang ingkang nindakaken siang Ramadan. Mugi-mugi kita sami dipun golongaken sekawan golongan ingkang dipun rindukan dipun kangeni surganipun Allah Subhanahu. Amin. Kata kanipun pamunten. Billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Dalima atas tausiahnya yang telah disampaikan. Semoga ilmunya dan nasihat yang disampaikan dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari dan menambahkan keimanan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Moga Bapak dan Ibu sakit berbuka dan memasuki